urip ning donya iku kepethuk wong sing nyoba kita, pasti. Lah sing jauh, lah Quran dawuh ngoten. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Atasbirun? Paham nggih? Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Siji lan sijine kowe tak gawe nyoba. Sing dina wingi niku kula gadah tamu bakul pitik kecoba tukang. Sing dina niki wau ana wong sugih kecoba mertua. Sugih lomo iku isih diwelek-elek karo subhanallah. Kecoba berarti kan wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah. Wong cekelan duit, mantu cekelan duit, diunen-uneni mertua. Dia tak rem-rem iki saya bejo, diunen-uneni saya cekelan duit. Kowe ini kaya apa nek diunen-uneni ora cekelan duit.